Budepon lagune Aja Cidra. Aja Cidra. Lagu kesenengan. Hae ora iki. Ayo hae. Sabda patit Bogel niki Pak nyuwun manis. Gimana ini Budepon dulu atau Pak D dulu? Manut. Nggih niki bablaske manis nggih Mas. Nggih, Mas. Aku engko njaluk wektu saiki ae nggo ngekek Aja Cidra mamahku kae. Oh, mamah sik. Engko bar lagi manis ya Mas. Langsung bablas manis bar kuwi nggih. Timbang aku dibelah karo mamahku kae. Mamah pon. Sabda ayo. Sabda
Masamu piye? Adek ben iki 5 yuta entek. Ya. Iki klangenane rondo teles. Ya. Engko Pak De Sarmo kan ninggal katresnan. Ya. Engko ono manis. Ya. Pokoke bablaske ora nganggo mandek ya. Mamahku sih. Ya. Mamahku tim aku dibeli. Masukin Mas. Oke. Mbok Oke. yo eling saya suwe saya muda Hengki. Nglegani pepundenku Pak Dik gareng bablaske rondo teles.
Rondo teles isi deman manis ninggal katresnan. Pakde Sarmo. Oh nggih. Oh ya. Bablas rondo teles e. Ya. Oh. Oh kangen ati. Oke. Sing penting rondo teles e. Mbok ya eling saya suwe. Dimohon untuk bergabung bersama Jaya Rasa. Monggo Mas Gero. Ayo Mas Gero. Jaya Rasa. Yen awan aku ora doyan mangan. Yen bengi turutan sakrisian. Sing tak pikir rondo teles etan dalan. Dadi manten sepasar kok wis nekatan. Tutut manggung pangukir asoran. Ngatiku bingung kita iki raru mangsa udan beres ing mangsa ketiga. Pati, ayo Pati. Beres tansah atur ning mitra. Lara bronto disangoni ora kumomo. Lara kangen dijamoni kok malah temen. Lara rindu disuntik kok malah elu. Bisa mari yen aku dadi bojomu. Turut jalu kangen ati
Omat bergoyang. Ayo Mas Gerok habisin. Monggo Pak De. Sayangku. Aku ki ya rombongan lho ni. Lah iya. Jenengan susulan kok ya. Cabut lho Njai. Padhe untung ora kenake aku. Ayo. Iki bar kangene ngati dilanjutke manis Mas. Monggo. Bicarane piye Mbak iki bayar? Sali Mbak. Manis Mas. Sinten saking
Mbak nuwun. Heeh, kowe leren sik, Bu. Niki matur nuwun lho, Ti Pakde Sarmama. Kene sayang. Sip. Dik iki ninggal katerusna diaturke nggih to. Engko rombongan Tomang, rombongan Sunter, rombongan Mancol. Wah, jane lok banget kok Mas Riono iki gaul tenan, Mas. Iki ninggal kasna diaturke sik, engko terus Pakde Sukir apa? Munggah neng pucuk gunung dhuwur bianget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu enem suaranya merdu enem ninggal katersan kene sayang salah siji kene Dek Ragil Saputri ayo mati coke
Bumbuk asmara spesial keluarga besar Pondok Labu. Pakde Sukino, Pakde Sukir, Pondok Labu bergoyang. Monggo Pakde Sukino, Pondok Labu. Lebu sesak sedep. Yen kuat aku kelingan buku kae biyen tak golek. Ayo, ayo. Neng cagak gabak tulisan warna abang tondo isih lawan kaya rasa Tak gedok kemana-mana. wong Terima kasih Pak Sukir. Asik. Niki bos Pondok Labu Pak Sukir. Pak siapa? Pak Sarmo. Oh lanjut ke apa? GWL. Oke. HE Pak D. Oke. Caketan sajrone ati piantun nuntun saya Jaya Rasa. Mewasok mae. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi wong tak impi-impi aku rapi solali mong sliramu pepujan ning ati Jaya Rasa Senadyan sepisan ketemu nanging eden asih rasa tresnaku Mas Gunawan rina wengi nang sana ngerepan asik sok kapan belimu Pak Sukir asik sliramu sing tak tresno garwane wong liya matur suwun atiku kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Pak D ngoten lho. Nah ya. Gimana studio 1? Iya lagi lobby. Oh lobby ya. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas kaya terputus hatiku
spesial buat streaming Lagi. cerah foto Indonesia. Oke. Alef Bupul. Bariki nanjake rombongane Sunter. Gareng, Mas Hengki. Muah. Bareng sampun papanggian nyatane nganti wadah perpisahan anane sajak mung tresnane. Monggo keluarga besar Pak Dupi. Monggo Mas Bambang. Mas Ri. Ayo goyang Mas Ri. Sini bergabung Mas Ri. Saumpama kakang dadi paman sari, mesti wae aku kang dadi kambange, kembang melati kang endah dipeni, kami sangsam ati lair lan batine. Umpama sliramu dadi rembulan mesti wae pun kakang dadi lintange enang koso wong loro padha guyonan kegodekan andum taline katresnan. Saiki sliramu ana ing ati, papan iki kang nyata dadi saksi, sumpah janji janji sehidup semati, urip barang nganti tekan kaki nini. Ora suwe mesti aku enggal
iso nambani Wong kok merusui wae lho. Lah iya ta. Aja seneng wong bagus tresnaku kurang aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. matur suwun Pak Pak Matur nuwun, monggo Mas. Spesial kagem Pak kita. Om Bakit. Mas Karno, Mas Giono, Mas Anton. Mas Karno. Pak De kita. Ayo Pak De kita. Hitung sasi lasi yang kengantini mong sliramu wong bagus kang dadi ati rinani mong tansah kang ngimpi-ngimpi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya Jali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji setia ngenteni lahir batin tresnaku terus sing ati Kangen. kaya ini rasane Rindu-rindu. bagus kali tak tunggu Kangen. kangen apa-apa tak Kayak rindu piye kayu rindu-rindu. Saya rasa untuk Anda semuanya. Pak Dikito. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni mung sliramu wong
nganti oh sadane wong